Buat yang punya batik terima kasih. Pawarsa luar biasa. Pawarsanya monggo. Terima kasih. Catetan sakjroning monggo pawarsa. Bali, jangan anak
bahagia untuk keluarga Bapak Haji Sutino. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Asik. Kurang ngopo. Kurang opo hatiku nek iya. Nyatane hati takut yang iso dinyalane. Sponsor Pawon Ayu. Ayo yang punya kangen hati, tarik man. Ya ini untuk keluarga besar Pak Warsa dan Pawon Ayu. Keluarga besar dari Sragen. Ayo lagumu. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Wong ayu bebujangmu hati susah mong kangen sliramu. Yo masuk. Rino wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali. Anak kambing sayang rasa kangen ora bisa mari, amung sira sing iso nambani. Masya Allah. Ae. Pak Haji Susilo katanya mau nyawer nih. Pak Susilo. Masya Allah. Aja sumbal wong takut tresna kuwi.
pujanku hati susah mong kangen seliramu masuk Tresno iki rampikal bali sira sing nambani Napa meleh? Oh, bar niki tembang kangen nggih. Aja sumpah wong bagus tresno kuwi
biasa matur sembah nuwun. Tasih mirunggan konco keluarga Agung Pawaresan. Ayo yo. Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, anak lanang
Kok ngangge. Aduh. Nggih. Nggih. Ayo Mas. Saiki wis waktu dadi rujuk saja kanggo rasa jamu ati leko wis ketemu. Iwang Kara. Bocah gunung kalau mau. Bocah gunung terus jam 12. Sebelum dilanjutkan niki mumpung ada jeda nggih, mohon maaf. Pemilik kendaraan T1632DD, T1632DD dan B1665FRD mohon koordinasinya untuk bisa digeser terlebih dahulu. Yuk lajengke nduk yo. Heeh, sinten niki? Lah kuwi ngenteni kowe kok. Oh iya iya. Saiki Mas Haryono. Iya.
Pak Haji Arno. Ganteng tenan Yanto. Sopo? Yanto. Enjing, Nggih. matur sepadung. Oh. Bapak Haji. Pak Haji Sutino ngrasakaken tembang kangen. Oh, tembang kangen. Nggih. Oke, nggih. Kalau wau ugi masih ngersake lanjut rondo kempling. Weh, jan iki. Oh nggih, setunggal Oke, bakas siap. tunggal. Tembang kangen mengke Oh, tembang bibar niki nggih. kangen, nggih. Nggih, langsung. Tak suwun marang sliramu. Pak Haji Tino semangat. Tetap setia nengani jiwaku.
rasa kang takut agawe lawarku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandangmu yang rino wengi tresno opo pancen sliramu wis ora rasa lewat tembang aku titip sayang tresno kumring sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis ngerti ngenteni baline endah manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Pak Hajiono ninggal katresnan monggo buat pawarsan Ganteng tenan Yanto, Yanto ganteng tenan, Yanto to pri Lelu trung tung tung sahur prim prim tertebim prim prim tertebim tralalelu tung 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 sahur so ninggal katresnan. tak mandi mangga nangis sajroning atiku Haji mandi. nalika sliramu ninggal aku kok sliramu ra krasa aku kudu sambat nang sapa tak suwon rino lan wengi muga-muga Sukapan anggonmu bali bisa kumpul kaya inguni Jaranan, jaranan, Jaranin, tak dewanti Pak Yono jaranan, jaranan, jarane tak tumpaki. Tahunono mindonono semangat pokoknya Pak Dewandi, Pak Dekimin. Ojo lali pawelingku. Uga mono Mas, janji-janjimu. Aku akan setia saluku. Tak enteni nganti saelingmu.
Ditutup riyen Pak De. Pokoknya jangan duduk dulu. Nggih ditutup nggih. Napa aja dibuka mawon? Nggih kersane ISIS. Engko dipangan coro jane Pak De. Aja lali. Alingku. Uga mana kamas. Jangan Kelingan manis es. Rukun Islam. Ben, gayeng ini. Dhuwur iki ya, Mas. Kang Ling. Keduren ya. Rukun Islam. Kang lima puniki katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat kene kang telu ibadah nindakno poso papat zakat ping 5 berangkat haji rukun Islam sampurna. Monggo Mas pepiling matur nuwun Mas. Monggo Pak De. Mbah Rakim. Wis wancine tansah dielingke wis wayahe padha tinggalake adzan wis kumandang wayahe sembahyang natapi wajib dawuhe pangeran. Monggo Pak salat dadi jagai agama. Monggo keluarga besar Mbah Yoto, Mbah Haji Yoto. Kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna. Monggo yen berjamaah subuh Luhur lan asar salat sayang tingatoke tidak
Baja Susilo monggo. Asik. Pawon ayu goyang riyen. Matur nuwun Baji. Yen berjamaah Subuh luhur lan asar salat sayekti ngatake tindak mungkar Maghrib lan isya cangkepe tambah manis yen ora seneng lambe yen mesem manis mung kuwi matu kaya bisa ngrontoke jantungku setengah mati aku nasir kowe pasar turi mas ning kutha Solo aku ngerti sampeyan seneng nggodha iris-iris adute kulane Jawa kowe tamane dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang
Ayo Bu Susilo. Pawon Ayu. Mangga mangga diwangkara. Pawon Ayu. Matur sembah nuwun. Masuk Pakde. Manis de kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamin. Yen mesem manis mungkuli matu. Kaya bisa ngrantoke jantungku. Sampeyan pancen ganteng. Tambah ganteng yen ora seneng mendem. Kong sing alit mas namine kempul. Ngalor ngidul sampeyan kawane gandul. Ti adude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe. Pasar turi mas ning kutha Solo. Aku ngerti sampeyan seneng nggodha. Siris adude kulane Jawa. Kowe tamanis dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang. Pandai bersilat kuwi watake wong lanang. Matur sembah nuwun. Diwangkara. Angrawuhi ing sonten resepsi kakung putri ngagem busana kang dadi para putri sami lenggah jejer katon rapi. Yen sinawang nganti kaya kontes widodari. Para priya lenggahe rada atara. Uti lira-liri guya-guyu Saja arep mundut laku. Ini langsung Pak. badhe mundut napa Pak Haji? Mundut napa? Guya-guyu badhe mundut napa? Tahu. Tahu Pak. Saja arep mundut-mundut mantu.
resepsi kakung putri ngagem busana kang dipeni Ayo yo. para putri sami lenggah jejer katon rapi oh yen sinawang nganti kaya kontes widodari para priya Monggo. biasa langgam terus kepontal-pontal nih Buatan Pak. apa-apa, Pak. Monggo. Sinten niku lenggah pojok ndelik ana mburi mengo sajake kok ana sing diwedeni Mbak, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Pak Dewanti, sudah lemaskah? Yo. Mangga, mangga, Pak.
napa malih? Pemanas. Diwakara agama ca ora kudu es audio Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi tombo ati iku limo wernane kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat bengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira ingkang luwih kaping lima dikirumi ingkang suwi salah sawijining sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi Dek Kang Kembang Putri ugi Mbah Kakung sugeng midhangetaken Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi tombo ati iku limo wernane kaping pisan maca Quran samanane kaping pindho salat bengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira ingkang luwih kaping lima dikir wengi ingkang suwi salah sawijining sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Sallallahu